Wis guys, iki yo, iki mau kan yo. Memang ki mengki bukane gak dikeki. Ijek ki lho barange ijek. Dadi ki memang ki tenagane dienggo sing cedhak-cedhak sik. Lah time iki sing time dheweke wong sore ki engko kan yo petuk bocahe leh. Iki lho tak delek nang montore. Biasane ki yo ngono, kadang iki ngene bagiane ngene Mas Zaki, ngene Mas Suryo, ngene sapa ki tak cantel nang motor. Iki yo ngono. Kok saiki tak cantel nang montore Linda. Ngombe didumno. Iki engko Linda, Repi, karonan Mbak Jess 3. Hei. Besti delok Besti. Ya Allah. Mak, ngejering mantuk. Halo, ngejering mantuk. Anu ngentasine, Pak. Repa jempute bakdo magrib iki Mak Besti. Baca. Ceritane kali sekalian mendhet roti. Roti teng Ratu. Ndak rotine niku saged bakdo magrib. Acara napa? Acara Mak Jah angsal pesenan Jolali. Hadir. Hadir ora? Hadir. Nek kula nek dikon hadir. Walah, banter dhewe. Hadir. Banter dhewe. Engko nek ora kenduman titeni. Mak kendilan kok aduh Wis meneng. ta dicatet Ngoten. wis ta. Mak Jah angsal pesenan. Dulure Pak Uto ya masuk P3. Lah bayar nggih. Jenengan bensin nek dadi P3 kan nggone make aja terus langsung nggawa surat gaden lho ya ning nggone Mak Sukma ge usum. Persa Mak? Persa nggih. nggih. Pak surat gade Pak, aku dadi P3K. Kan. Saiki lagi usum. Nek aku ki nang atiku gak enak. Ngono iki. Kerupuk lali. Kerupuk dicatet perbesa. Kan pencek kerupuk bestine kok kari gum dikekno ngono yo. Entek mek damen ora diweno. Aku niki ceritane kula kan jalan-jalan kalih Mak Pah cerita Bu Yuni kula wingi yangsal kudung. Terus Mak Pah kula jalan-jalan teng kene Mas. Alhamdulillah buka. Iki mang didelok apa? Pak Galih wis. Wis mboten usah di bebel anu Mbah niki pun bensis ngono. Iki mau diplotoki Pak Galih. Diplotok terus kene. Diplotoki ngenakane ngene diplotok-plotok. Plang ndang bledang kendang dodang. Lah kok kinara wae nggih Mak nggih. Plang ndang Rupang kelenteng Mas, Kajenegara Mas. Tiwas enteng Mas. Aku mbok gawe lara Mas. Bang glendang. Blang dondang. untuk kerupuk rego murah kan ndang-ndang. Udah hebat. Alah nggih. Niki ceritane Intan kalian Mbak Indah pun langsung. Iya, Mak. Lah kula kan angsal warta berita. Kayak ngene. Niku Nyonya Kemi Wijayanti to. Bu, lajeng dijak Mak Besti. Pados bakso sing bunderan itu wedi. Mana tak jak kabeh yo ya. Ndang glendang. Lah kok rene ayo dagage ndang kirimno buyune ape mule. Ternyata ditelepon Mbah Yi, Nduk, dukuk roti. Ditunggu lain berikutnya. Kalau ada waktu, Besti Mak Pah angkut. Kan enak kok artisnya ganti-ganti ngono lho. Kok nek tak gowo kabeh kok artisnya kok nang kontenku Mboten berwarna mengke. Lah mengke mboten konten. Setuju. Apa-apa dikonten. Apa-apa dikonten. Harusnya yo ngono kok. Betul Mak. Nggih. Harusnya yo Kula matur nuwun nang saloleh-oleh sih. Angsal kentang, enten kul, enten kentang niku wau jane kok ngene Dimas, Bu. Iya, untuk warisan. Ya tutupe ndi? Bolong iki Pak niku. Saged dandani ya Pak. Bolong ngoten niku saged tok Mbak Mur. Tutupe nggo nendi ki Adila kan kono. Kene. Iya, lare untuk warisan. Kandhani kok suwun. Nggih dereng kula anu Bu, dereng kula pendeti mulai pas dhuwur-dhuwur. Kan nggih dereng mateng nggih. Saontene riyen jenengan kula sukani mergo Mak niku wis matur nuwun. Nduk pun ngoceki wan jenengan tindak wae lah mateng. Maksudnya mateng Tani mboten mboten nggih. piro kene? 3. Kok hitungane piye iki? Aku hitungan.
Mendhet pinten aku. Nek kula wae mendhet 3. Terus Mbak Jessica duka. Lah kok enek sing apik. Enek sing apik. Kula nguceki nek. Dadi papat. Papat berarti Papat, nggih. papat. Besok karek nambahi enek piro kan tak tambahi ngono lho. Karepku nek tak hitung ngono ki kan yo kira-kira ki kan piro ngono ti Besti. Ngono kae kalau nang dhuwur ijekan lho tak swogro ning kok rak pemirsa ngene. Si aurung si beurung si ceurung si deurung si mbak kergeten aku. Ora dimplok. Mangklok. Siwi. Lah jenenge dan niku namine Wiwi. Dadi kan dadi Siwi aku Siwi. gak komet ana. Aku pada perempuru tak jipo. Allah mak matur suwun pokoke. Nggih matur suwun. Jenengan kanca tumbas Mbak. Kali mapan. Nggih, mampah Tengene mama Iku ceritane Mary. Lah jenengan tumbas gedhi kula rasa gedhi-gedhi kok. jenengan sing celak-celak mriki mawon nggih. Kan Marinan. Iya lah. Mary. Mary kaya. Begitu lodot kabeh ibu. Kula penak masah ngomongane kebablasan ibu aku. Bener saged irem. Kula dipancing Pak waduh brodol. Brodol kula. Ayo ditung. Iyune nek kek regane piro? Nggih. Langsung aku. Nggih. Nggih. Ngono ki yo ora pantes, ngono ki yo ora bohong ora aku. Lah jiwane jiwa penghitung, penghitung. Memberi diitung, diberi ya diitung. Kula nggih Mas Bisa sami kocok mawon. ngeten iki. Kula malah nemen. Oto ya Allah. Kula malah parah. Jembar atine. Mas paringi jembar atine. Sembah mak kok mboten jembarno dhewe barate wis ben penting aku karo make ra piye nek omongan ngono wis ben Tak jaluk pokoke jembar atine, jembar pikirane, terus jembar kalangane. jembar kalangane jembar sepurane jaluk kabeh ngoten jembar jembar kabeh penting sehat kan awake dhewe iki ya penghibur malam. malam to mak kupu malam hibur pagi wah tak langsung lah mengke lak dereng mandi dereng kula matur nuwun Lewat gini Mbak Panting. nggih lek mriku alam mboten lah montore kula tenggene mapan lah terus pripun montore teng mriku terus mrikine mlampah kan kok Wes, kayak daster tak kayak daster cok. Ngoten niku ki ngeten Mak. Berarti nggih jenengan kula jak medal niku berarti pun dicatat teng Lauful Mahfud. Iki engko Nyonya Saripah entuk rezeki jam yah mene. Daster 15.000 iki. Beda. Daster 15.000 inyak tapi ndak doyan nek piyayi iki. Lho, sinten sing piyayi? Kula mboten kok. Kula penyonyo mawon. Mboten kula mboten 15.000 inyak. Gak apa-apa yo Nas. Walah, mboten nyanyah-nyanyah nek ngeten iki. Walah. Jadi anu tilam-tilam semriwing Mak. Bukan lah ndi, wis 15.000 yu, wis murah-murahan iki pokoke. Semriwing. Wis ayo aja. Ya siji ae semriwing. Ya Allah ya. Nek tinggi tidur-tidur. Iki pokoke. Napa meneng-meneng kayak ngoten ya Bu. Nggih. Napa nggih? Jane 15.000. Lah dua iki pengen Angsal nggih Mak jenengan. Lah nggih Pas promo napa Mboten. jenengan sing rame-rame wingi teng konten. Boten. Ya, Sebelumnya nggih pun enten. ngeten iki lek 15.000 lah nggih Bu mboten apa nggih. Iku kayaknya rada utuh. Tidak usah dilihat dari Iku harganya. nek gue juga gak wek. Rada utuh. Janda kembang. Aku kok yo ngeluh. Ya Allah Mak, kembangnya kembang napa? Kembang bangah. Kembang Raples ya Arnoldi pemirsa. Sing busuk kuwi lho pemirsa kuwi. Anu Mak, tidak usah dilihat dari harganya atau bentuknya, tapi lihatlah dari keikhlasan dan niat tulus dari hati seorang Mak Besti. Games. Iki keinginan dijaluk. Tapi nanti dandang, ya iki dandange. Maksudku kan ngene. Iki dandange apa? Mbak Nar. Nek dandangku ndi kok gak mbok balekno, ora tak balekno Mbak ki tak sokter kono. Mbakne tak jaluk. Dandange gak apa-apa. Gede kriya mangga. Niki ya Pak. Nggih, mangga matur suwun dadah Besti. Dadah. Wis entuk daster aku. Matur nuwun sangat
Matur suwun nggih, Mak. Jenengan nek mengko teng pundi nggih langsung. Aja mengkok-mengkok dadi rondo. Apa diaber murah ya? Apa diaber murah? Balik. Ya Allah, Mak, iki makan opo? Aku ki pikir. Apa iki? Iya, tapi dibikin es ndek Mak. Iki tunjukno Mak. Ayo piye ngono ora. Mak niki lho es tempene pun gagas. Mak, jenengan nganu, es tempene pun dadas sih. Cobi Mak jenengan. Ketoke kok wala anu, ketoke kok nek gawe iki lho ya kok anu ngono lho. Lagi ki ilmu kok TikTok Mbak. Cara menyimpan tempe yang biar awet. Ditaruh di freezer. Aku bener pemirsa, bener apa ora aja? Nggih. Bener apa ora? Nggih bener, Mak. Oh. Teksturnya masih atau Iya, lah kan di freezer berarti kan jadinya ini jadi guys rekomendasi ya iki delok dadi tempene Mak dadi es tempe. Mak dadi kula niku ndeknane ya titil-titil ngene iki Mak. Oh, tak titil-titil Mak megakno iki blungsunge niki kelet Mak. Oh. lah aku terok nang TV, Mbak. Nggih. Lho. Gurune Mak niku to? Kang Tok lho, Kang Tok. Nggih. Lah aku langsung tak terok terus apa nele? Nggih. Wah, aku ora ndek guru iki. Nggih, Lah aku Mak. berarti nek TikTok e gurune sodron berarti. Ha, sodron tenan sing tak terok iki guru lek guru sodron iki. Lah, dadi ra Ding iki jupuk loro tok tak goreng. Aku ndekane kan tak delek nang isor nek aku. Nanti piye jare iki nek golek piye nitili terus piye to Mak. Iki piye jalo. terok nang TikTok. Dono, Mbak, dono. Dapat ilmu kondimen itu TikTok. Iya, Mbak. Iki tak freezer ya aku mau niki aku ya mamang Mak. Wis Tapi iki buka ra budak. ngene Mak. Saya buka kowe ora pecus. Delok. Aku mau niki mamang Mak, maksudnya iki tapi yo jenenge ndaraku sing ayu dhewe yo tak turuti ya, tak turuti. Nggih Mak, kantun jenengan. Nah terima kowe anakku bojoku aku ora percaya kok. Oh, Nggih. sithik ora percaya. Percaya kantok. Mas Tok lho Mas Tok. Nggih Mak, niku kan gurune jenengan kanjeng biyen kula Bojo yo yo, pacar yo yo, demenan yo yo, guru yo yo. Nggih. Wis kantok. Nggih. Saloke nggih nayu kok Mak, gak sahane tinggi. Jajal iki piye? Bener apa ora? Jajalku sing di TikTok dulu. Bener iki, Bener Mak. Oh, penak. Ayo. Awet yo Mak. Pakai es krim yo Mak. Lah mau, jajal mau kok enak jambu kondi. Jajal. Ini nek Mbak Ama. 15.000 sekilo. Ama iki ngomong tuku. Lho, pas aku nek sedapa mah. Wong tuku, guys. Ya wis tuku. Tapi apik. Murah sing uga anu. Iki umur sing uga sabar wonge. Kudune jare kok freezer ya kudune ben adem dhisik. Langit dicipuk ngono lho mur bener Jawa apa ora. Berarti nggih pun dikek nang freezer ae ya Mak. Ama iki wong tuku. Gak sedekah kaya lek damis ngono iki. Damis yang kayak hati mikir sombong, suka bersedekah. Gak ngono ya. Ama berarti Ada juga menolong. ama tidak. Ama tidak. Ama berarti tidak. Wani kok enek sete jaluk duwike iki kok. Ngoten. Iya lah kok. Gak pinter ya. Berarti gak sak jaluk, Mbak. Wis. Nggih. Amah ki ngorong kok, Mbak. Diapa-apakno. Lho, Mbak Ama niku penjual. Enak iki, Mbak. Atuh ora lagi ya. Yo. Nek dalam musim hujan nek ngene iki ya wis enak. Enak.
Jajal doyan. Doyan iki, ora pelem doyan. Cocok ayo doyan. Mbak Murja. Aku wis ngemplok doyan ora. Mah ya wis. Mbak musik. Enak bambunya itu, bambu air. Dan ini akan langsung untal sampah-sampah ya. Ya. Ayo nang masak. Nenekmu jangan malah doyan. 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 Doyan enggak mau buat doyan. Kamu wis masak sik, guys. Lonjo. Tangan kenapa? Ngeluh, Mbak. Iya, marah-marah aku kok gak merhatiin ngomong. Ngeluh, pilek ngono ki lho, Mbak. Netes terus ilahku. Ora ngono ta. Nggih. Ya ngombe obat tadi. Ampun, Oh, ayo iki tak omongi mak. Sadurunge malahan, Mbak. Ayo mak iki. Boncer obat. Boncer obat kan awak tinggal mergawe wis mbah kuwi mbah parasetamol apa cocokem pokok gencer terus. Nggih. Tapi cocok nih. Paracetamol. Maksudnya cocoknya di nopo ngono lho mak. Aku bucek ya bucek nih tak ombe langsung wah cokot-cokot. Adune ngombe ku separo. Tak ombe. Berarti jenengan gak mandi. Tapi nek separuh mandi. Engko nae. Oh, Kok gak langsung tahap berarti guys, Mbak. nyapa? Nggih. Blonjo napa? Sop-sopan nenek. Kangkung. Kangkung enek. Ana. Mulane kula ngomong enten kangkung. Lombok. Lombok ini kuwi kurang boten. Heeh. Tinggo bali karo nama sing kangkung. Wis. Kok Kak, Sak blonjo. Gak aman gue. Ih, ular. Bener. Ular nang mboten iki, Mbak. ora. Nih. Kau. Bisa. Ya. Gua sedih. Ya. Yo mas terus. Mas. Dijol siji yo. Hitung yo mak. Itu mah. Ku nek rono yo ngono. Enak ular piye? Tak mene mak iki dihitung sik iki. Biji. Heeh. Tuku tanggane dhewe yo. Heeh. Kalian Pira, Mbak? Nah iki kan mboke dhewe. Mboke Mbak Amah dhewe ora entuk kulaan, dene umpamane entuk kulaan jek iso ngene. Lah wong entukku kulaan lek demes kok kono yo ngono mulai jek ngono. Ngecet. Nek kok ngene dhewe kan iso jipukno ijol ngene dhewe yo, Mak. Masak deh. Ya. Ngapa? Ayo bu kampung. Kene kurang anu. Ngesop apa? Rungokno. Sampai nang mata. Tadi aku kabeh, guys. Kan mateng. Kulawan dhisik.